gak muslim. Aku non sewo. Aku lek diundang wong Hindu, yo enjoy. Diundang wong Kristen, aku yo enjoy. Apalah aku nyang gereja, aku terus Kristen. Aku nyang pura, aku melok Hindu, boten. Sing penting kita keyakinan, ama edhe percaya, lakum dinukum, waliyadin. Lah ama edhe saling menghargai. Insya Allah tidak ada saling menghujat, tidak ada. Tidak apa-apa, kita sudah mempunyai rasa saling menghormati. Ora sok. Sing penting ngoten. Awake dhewe gak sok. Sok dalam arti apa? Sok alim, sok suci. Makanya kula tulis ngoten. Pepeling. Salat ta saurunge disolati. Mergo sing sing krasa agamane Rasul. Nggih. Aja dupeh, aja dumeh. Aja dupeh, aja dumeh niku maknane lebar, maknane panjang. Aja dupeh penake wong, aja dupeh sira sugih, aja dupeh wejik enom, aja dupeh wejik pangwaca. Ning kulek wis dijikuk karo Gusti Allah karek klontongan. Dupene kuwi sombong nggih. Nggih. Dadi jangan sok segala-galanya.